mata kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati takku wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke anggap tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola-bali mong gawe galane rasa tresno sliramu ra bisa njogo wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola-bali mong gawe galane rasa tresno sliramu ra bisa njogo tak sesuwun enggal paringan eling marang keluarga tansah ngandeng pangajapku lan wangi bola-bali mbok aja nglarani ati nyusah Fitri Putra Asmara